Heeh. Mungkin ya tajam saya itu kan sekitar 700 meteran gitu. Iya. Tapi nek karo aku mau ngono iya mari. oh Itu termasuk ketinggian bendungan itu apa 80 70 kan Mas ya? apa ya Yang 80 yang di atas 200 meter itu kira 200 Hmm. berapa tuh? Yang 70 yang lainnya yang ke bawah itu. Terus lantai bawah itu 60 ya, 60 sama 50 ya Mas ya? oke deh gitu sekarang tapi ini Oh 60 semua itu ya. juga Mas? deh ngene anu gak nggo topi we nangkur ngene kok oke deh tapi Woi, bisa wae ini apa? Kalau malah Anu nih, 60 acara nih. malah enak gitu Mas. Acar ya, aku gagal nggo topi moro wis, wis nangkur ngene. Tak apa tuh? Wah, mau jaga. Iya. Itu sedikit paling sementara ya. Itu. Nek karo aku iki. Aneh. Buat Aduh, tiar kowe. kamu nek karo wong liya. Iya, nih. Tangane kepinya atok wae. Iya toh. Semen. Kok kan semen. Anu ya, sekarang. Tapi dia tak lebokne YouTube. Malah menengai. Padahal karo wong guyu diterokne yang gedeng guyu. Natung ya ra tangan natung ra gelem nyocok. Terus aku nang karange channel ngono deh. Mancing deh. Mancing. Wader deh. Itu yang di channel itu deh. Ya gawe gini kan. Gue mancing tekan Palembang bareng udah sampai tekan ngono. Golek ngono dewe ya. Perkajaan. Tekan Palembang. Iya kan ben sing nonton kuwi. Iya, semakin akeh nontonan dek nang. Nyocok orang ki semana deh. Makanya sering tinggal dengan juga ini. Berinteraksi kalau dia ngajar. Iya. Sing omah nek ana wedi. Kenapa? Sing omah. Terus Wedi tenan tapi nek karo wong liya. malah kendem. Boleh. Nyocok marani. Siki apa yang enggak? Sing jero juga padha enak karo aku wedi. Bareng itu belum. Siki apa yang? Siki. Masih. Kontes-kontesnya loh, bisa jarang loh. Naik. Tunggu ya, ngene momot ono ngger sembah. Tuku kacer ora kelakan. Arah kacer. Ini tompo didol ya. Pira? 800. Terus tak kurungan ini.